Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab salamku tak dongake kathah rezekine. Lunas utangi, tambah kathah duwite, tambah akeh anake. A'udzu billahi samiil 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Tibil qulubi wa dawaiha wa 'afiyatin abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-siddiqul wa'dil amin. Alhamdulillah ala nikmatillah wa syukurillah. Puji syukur ala ingatase Gusti Zat ingkang Maha Murah, ingkang sampun paring nikmat inayah taufik lan hidayah sehingga kita saged makempal wonten majelis ingkang mugia meto barokah, mugia pinaringan istiqomah, pinaringan rejeki ingkang halal, berkah lan melimpah. Sing petani panene malimpah-limpah, sing pedagang batine kathah, sing pegawe gajine tambah. Muga-muga saged tindak Mekah wal Madinah. Kula niki niat ingsun ngaji ngatur jiwa dandani ati, sing dugi ikhlas ngenteni tak dongake sing hadir wonten mriki sing duwe utang, muga-muga lek ndang saged nglunasi. Sing prawan-prawan muga-muga lek ndang payu rabi entuk suami. Sing joko-joko lek ndang entuk istri. Mboten ketinggalan sing tuwa-tuwa muga-muga lek ndang mangkat kaji. Nuwun sewu Bu Sumini enggak ya kok iso-isane muni mati. Lah wong krungu siaran innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Salawat saha salamipun Allah, panglembananipun Allah, muga-muga tetap kunjuk datang baginda agung Muhammad alladhi terja syafa'atuhu, setegalipun nabi ingkang bakal paring syafa'at. Muga-muga ingkang sami hadir wonten majelis niki, ingkang sami lenggah pinara dondodo, the pepel, the pipis, the losor, niki sedaya muga-muga kareken umatipun jeng nabi ingkang bakal pikantuk syafaat. Amin. Allahumma amma ba'du faya ayuhal hadirun rahima gemumboh. Hadrat al-mukhtarom bin masayih asadid ulama warasatul anbiya sirajul umat fid dini wa dunia wal akhirah kalangkung, sedaya para kiai, para habaib ingkang sami hadir wonten majelis mriki, panjenenganipun Sayyidina wa Murabbina Al-Habib Taufik bin Muhammad Al-Atos, panjenenganipun Bapak Kiai Haji Khudori, panjenenganipun Bapak Kiai Imam Bukhari, panjenenganipun Bapak Kiai Mansur, panjenenganipun Bapak Kiai Ikhwan, panjenenganipun Bapak Kiai Ahmad Sukri, ingkang boten saged kula sebut keranten mungkin dereng tertulis wonten kertas niki, muga-muga boten ngirangi raos takdim saha hormat kami dateng sedaya para kiai ingkang bendinten momong para santri blas gak pernah mengharapkan gaji. Muga-muga Allah gaji arupi swargi. Allahumma dalah sahyaning nagari minangka pandam-panduming para kawula dasih ingkang sinugata ing pakurmatan Pak Lurah,
Pak RW, Pak RT. RT ne mriki pundi ngacung, Mbak? Kalau tak weruh rupane RT mriki. RW nggih. Oh nggih, Pak RW kan pundi? Nggih. Nggih. RT ne pundi RT ngacung? Muga-muga beto berkah. Amin Allahumma. Sedaya pihak ingkang biyantu suksesipun acara di malam hari ini yang begitu luar biasa, saking teratak sound system nggih. Biasane do njogo sound system ora pecisan, iki pecisan kok nggih. Sing biasane tukang syuting kuwi ora pecisan, ya iki pecisan. Ora ketang senajan kuwi burine pecis kok jentir kaya buntut kucing ngoten niku. Saking grup Hadroh asmane napa niki, Mas? Nurussalam. Sedaya panitia ingkang telah berusaha berjuang untuk adanya pengajian pada malam hari ini, muga-muga Allah ganti duite, tenagane, pemikirane, dadoso amal ingkang dipun tampi datang Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Sedaya para jamaah ingkang sami lenggah, bismillah. Medal saking omah do ngajak dulur tangga sebelah kepengin mupadi barokah, muga-muga dipun buka manah pikantuk ilmu ingkang manfaat. Tekan ngomah, keluarga tambah lesakinah, mawadah warohmah, anak turun ya soleh lan solehah, ahli Quran, ahli ibadah. Allahumma ya Robbal. Sak darenge pun ngaos ingkang kalantur, duh para jamaah, kalau tak derek tak arufan, tak kenalan rumiyin. Ibu-ibu dak nggih nate semerep kula, Bu. Teng iNews TV mboten nate nonton kula. Dan delokmu juda akbar dunia terbalik kok. Nak delokmu TVRI iNews TV nggih enten kula. Bapak Ibu, ampun gumun kok kiyaine jih enom. Nggih. Wong kula niki umure jih 26 taun. Alhamdulillah, gak percaya lagi lho. Lah. Di Zoom Mas, di Zoom Pak Soteng. Nyuting kok jagong, wae kan udah tudut, udah tudut. Ngono kuwi ya bayaran kowe. Shalawat ala Nabi Muhammad. Nami kula Fuad, Bapak Ibu. Sinten? Ya aja jangkar karo Ustaz kok at no. Kula asli Kendal. Singaraja Kendal. Sak menika wonten mijen. Mungkin wonten mijen kota Semarang di sebuah perumahan. Nak jenengan ngertos perumahan mijen Harmoni, Bapak Ibu, ada omah sing gede, lantai 2, apik, mobilnya pirang-pirang. Lah niku kloting wingkinge, Bapak Ibu. Lah terus pundi lah niku ancer-ancere kok. Kalau wingi enten tamu kula paringi ancer-ancer niku malah keliru mlebu omah kuwi ya, Pak. Dusir karo satpame lah ngawur karo main fuat buri lelek lho. Shalawat ala Nabi Muhammad. Amin. Nami kula sinten, Om? Ya jon jangkar to, Om. Kandhane kok ngeyen kan. Ngajari anake kok. Shalawat ala Nabi Muhammad. Amin. Pun kenal nggih? Tutup malih nggih. Ngaji buka pecis mboten sarung nggih. Wong iki sanes aura. Sing sarung niku nak buka sarung. Cuma kalau buka sarung ya mboten napa-napa, wong kok dobelan pirang-pirang kok. Wonten setunggalipun dawuh Bapak Ibu saking Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di saat Kanjeng Nabi ngandani datang pemuda. Nak cara mriki nggih cara wong NU nggih Ansor. Kanjeng Nabi menasehati kepada seorang pemuda, sahabat yang pertama kali masuk Islam, pemuda yang pertama kali masuk Islam sinten? Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Engkang dados
mantune pun Kanjeng Nabi nikah kalian sinten? Siti Fatimatu Zahra. Wonten setunggalipun riwayat dipun terangaken, ya Ali, he Ali, idza mangga alal mukmin arbauna sabahan falam yujarisil ulama masaqalbuhu wa hasaral kaba'ir li anal ilma hayatul qalbi. He Ali, he wong saja merta mriki rugi kanggone wong sing 40 dina kok gak gelem ngaji, mongko wong niku dikhawatirke atine lara. Lah ciri-cirine wong sing atine lara niku nak ngendikane sederek kula ingkang sukses wonten Jakarta mriku sing biasa tenar dipun sebut dengan nama Cita-Citata. Ibu-ibu tepang Bu? Nggih. Kenal nggih? Nak jenengan sok maca dibak niku ingkang ngarap ingkang aran kitab dibak sinten Bu? Gak roh nggih. Ngono kok swarga to nyonya. Mbak Yu kula niku sampun nyampaikan wonten setunggalipun syair ingkang masyhur, sakitnya duri sini weruh tonggo tuku tipi, sakitnya duri sini weruh konco entuk rejeki. Niki ciri-ciri wong sing duwe lara ati, sakitnya tudi. Lho, tuwek ngerti kaya Kang Pardi kaya kok. Shalawat ala Nabi Muhammad. Lho apa wae ndek gak entuk meri to at. Ora entuk Bapak Ibu. Nuwun sewu kula ngadeg napa jagong niki? Ibu. Kula ngadeg napa jagong? Lah wong wedok ki ora kono ora kene kok padha wae senenge kok sing ngadeg-ngadeg ora Bu. Kula ngadeg nggih. Nuwun sewu lho Bib. Nuwun sewu ya. Nah, ketok bagus aja. Nah, sing nyuteng iki meneng gak menggokke barang kepenakan iki. Nyuteng kok jagong karo dat udut. Nah, men rakonanan iki buntutmu iki lebokke ning pecis ngono, oh, ora pengalaman kowe. Shalawat ala Nabi Muhammad. Awake dhek gak entuk meri, Om. Tante. Lah napa atur ora entuk meri? Mulai panas iki. Keranten apa kemauan yang Allah berikan kepada kita, apa kewai bentuk sing Allah keke karo hambane niku takdir sing paling apik. Lo gak kenal meri ya napa je menungso jinip topodo jatai bedo bedo. Nak ngendikane yai kula ada tiga perkara yang telah Allah tentukan sejak awal ini jadi juru weteng kan, jodoh, rezeki, mati. Jodoh sak drimo nganggo, mati sak drimo ngenteni, rezeki sak drimo nampani. Iya napa cik? Wis pokok kan mudeng ra mudeng arep muni nggih arep mantuk-mantuk mboten napa-napa. Mangke kalau jek iso lalatan bareng-bareng kalian nurus salam sing mboten saged kari mangap-mangap mboten napa-napa. Soale malaikat gak mudeng, dia ana wong gelem mangap-mangap dikira muni. Dicatet entuk ganjaran kabeh. Allahumma pertama masalah jodoh kang, jodoh niku rahasiane Allah. Kula niku gadah pengalaman rencang kuliah, kula niku gak niat kuliah pacaran wae karo anake Solikin. Kene ya ana Solikin. Solikin gen kula mriko pandang rabi malah karo anake Pardi kok. Nikulah rahasia jodoh. Mula sampean sing di sekolah ramang bingung pacaran kang, fokus sekolah, fokus mondok, kok jatah ketemu jodoh tetap ketemu. Iya napa nggih? Nomor kalih masalah mati Bapak Ibu. Mati gak ono sing ngerti. Mati niku gak pandang tuwek, gak pandang bayek, gak pandang muda, gak pandang tuwa. Bisa jadi mati antara kula kalih jenengan Mbah Kong, nuwun sewu Mbah Kong nggih nika. Antara kula kalian jenengan Bapak Ibu ingkang sepuh-sepuh mungkin riyen panjenengan nembe kula atau sak walike kula keri jenengan riyen. Iya napa nggih? Lho niki gak ana sing ngerti. Mula konyol yen ana siaran mati innalillahi wa inna ilaihi rajiun fuat mati umpama. Terus batin lah lara apa ta kok mati ke? Emang mati kudu lara.
Kadah wong sing lara ditileki mari, sing dileki malah mati. Enten apa mboten? Kadah. Lho niku Bapak Ibu. Tur meneh mangke tak krungu siaran innalillahi wa inna ilaihi rajiun batin meneh. Lha jeneng kok mati yo? Memang ra pantes nom mati. Enom mati pantes, tuwa mati pantes. Mula segeralah memantaskan diri supaya malaikat maut engko teko awake dhewe pikantuk ridane Allah, termasuk wong sing husnul khatimah. Amin Allahumma ya Rabbal. Kula niku gadah pengalaman Bapak Ibu, diceritani kalian dosen kula teng Surabaya niku kan. Enten seorang bapak-bapak duwe utang gak kuat nyarutang. Duwe bojo angel dikandani, duwe anak angel ditoto, akhire frustasi bunuh diri. Mangkat ning kebon sangu tambang manek dhuwur nika. Talane dhuwur cangkolke gulune anjlok. Semang jatahe urung mati ora mati, Pak. Lah napa atke ora mati? Ternyata kedawan tambang. Klengsreh kok, Pak. Ya Allah Gusti. Wonten malih setahun yang lalu Bapak Ibu, wonten stasiun Poncol ngepeting berita niki, enten cah SMA niku mboten lulus. Lah Ramadan setahun yang lalu niku kan bareng karo cah SMA pengumuman tadi kok. Lah niku ana cah SMA gak lulus. Wedi pek balik senani bapakne, wedi senani makne soalnya makne sangar. Akhirnya pun memutuskan mengakhiri hidup, bunuh diri Bapak Ibu. Bunuh diri ini ngetren Pak. Lungo ning rel kereta api kiambake teturon Bapak Ibu. Gulu niki gretake ning nggon rel, mangke rencanane nek ana sepur lewat langsung kepidak gulune keplindes ndase mata yamutu mo. Memang gurung jatahe mati sedina teturon ra mati Om. Lah napa Om kok ora mati? At ora mati napa? Sedina ora ana sepur lewat. Sing lewat niku malah tukang becak kok, Mak. Takok, Mas, sampean kok turu ning kono? Iya. Lah terus pundi to, Pak? Ngawur sampean. Lah piye kuwi rel mati? Sing urip kae lho. Dudukne sing urip malah bali kok. Lho wingi melu badan iki bocah iki urip jebul. Berarti urung jatahe mati. Iya napa, Je? Nak mboten percaya mangke saged nyobi teng daleme masing-masing nggih. Nah, mungkin nak urung jatah mati ra bakal mati. Paling ya keteket sampean. Naudzubillah min. Bapak Ibu ingkang terakhir nggih menika masalah rezeki. Ini yang terkadang membuat goncange iman kula lan panjenengan sami, apa kuwi gak percaya yen Allah gawe weteng wis jamin isine. Ya napa, Ji? Allah sak durunge nglairke seorang bayi teng alam donya wis ditentokke rezekimu ning kono, jodohmu iki, matimu semene, semua ditentukan. Wajib percaya niki dasar tauhid. Ya napa, Ji? Lah masalah rezeki kalau contohke dengan perkara yang paling mudah Bapak Ibu. Kula niku nak ngisi pengajian nggih, rata-rata daerah Kendal kengulon mriku nggih. Niku daerah Batang, Pekalongan, Pemalang niku biasane nak ngaji wedange namung mboten namung 3 Bapak Ibu. Biasane pun mriku niku biasane aqua enten niki berarti mon enten. Larutan cap kadal ada. Sprite ada, biasane tambah malih teh anget, jeruk anget, susu anget, kopi anget dan berbagai yang anget-anget Bapak Ibu. Kemarin kalau terakhir wonten ujung negara ngoten niku maksuding. Terus pinggir niku enten piringe. Enten jeruke, apel, anggur, gedang. Nah, terus panitia saking ngandap niku bolak-balik nawani kula, "Pak Ustaz disambi." Aku yo mikir pengajian kok nyambi mangane kaya kiai mangas wae. Kalau husnudon ya Allah, kalau memang niki rezeki kula, mangke tetap keemplok kula. Niku tauhid. Nak rezeki nih tetap tekan, tetap keempok pasti kepangan. Iya napa, Je? Lho niku tenang, gak usah mancal kanan kiri, gak usah memfitnah yang lain, gak usah midak tanggane, nak wis rezeki tetap keempok. Allahumma.
kula namung batin ya Allah, muga-muga rezeki kula kok pirang-pirang kaya ngene iki. Kula rampung pengajian kelingan tekan alun-alun Kendal. Lah tenan to gak rezeki kula. Lah napa nyatane ra dibungkuske? Iya napa, Cik? Nah gak kok berenangan kan kudune dibungkuske. Lah kula gak wani jamin lho telung iji iki rezeki kula. Apa terus kula kalu sak panggungan kok aku wae mlebu sprit mlebu larutan cap kadal mlebu ya mencret to, Om. Iya napa, Cik? Lho niki kok ge pantes-pantes tok karo panitia niku. Ora ngerti mbuh rezeki kula sing pundi, mangkeh dereng ngertos kula, mangkeh tak milih sing pundi. Nak niki kula mboten lantun, wong wingi aku ngombe iki ning temanggung mriku medun panggung mencret kula niku, mbon iki damel jenengan, Mas. Sallu ala Nabi Muhammad. Nembe bojo kula niku meteng, Bapak Ibu kula gadah pengalaman masalah rezeki. Pak Ustaz tak bawain berkat. Nah, waktu tak nggih. Teng pundi, Bu? Nika tak candake sepeda motor, ngoten to. Bojo kula niku soale nak kalih berkat niku ora dimangas, Pak. Mula nggih kula umumaken nak ngundang kula nggih nyuwun tulung wonten nggih. Ora ketang kresek-kresek disene. Sing muni watu wis ana nggih bandem dasmu kuwi kok. Dewan saya munji. Pak Ustaz tak betani berkat kalau tak candalke sepeda motor, oh nggih matur suwun, Pak. Terus kula SMS kalian bojo kula, wong kula niku nak kalih bojo romantis, Bu. Ora kaya sampean diundang bojomu kok makmu ngono iki. Kula SMS, sayang. Jangan tidur dulu, nggih. Aak bawa berkat nih. Langsung nunggu nih ngarep lawang, Om. Kula wangsul parkir sepeda motor, nggih tak kira meh salaman jebul nakoke lah berkate ndi, Mas. Kula mak plenggong, lho jari tantelke ning motor gak ono. Pegondol kucing nggih tak ono kucing lewat. Ujug-ujug HP berdering, panitia mengebel, Pak Ustadz mohon maaf beribu maaf. Kenapa, Pak? Berkate keliru cemantel ning motore Pak RT. Soale motore padha. Berarti ora rejekine. Ya napa, Jih? Gampang mawon, Bapak Ibu. Lha niki, kalau kita paham dengan seperti ini, hidup kita akan terhindar dari dua penyakit, Bapak Ibu. Napa niku sing pertama penyakit stres. Nomor kalih penyakit stroke. Mriki enten sing kena stres kali stroke? Kathah. Mulai kathah padene golek kanca surat temenge. Kon sing pertama penyakit stres, Kang. Lah napa wong kok iso stres, Kang? Sebab kakean mangan mie. Mine apa? Mikir. Apa-apa dipikir, duwe utang dipikir. Anak urung payu dipikir. Lho niki lho kudune piye mikir. Iya napa, Jek? Diwe utang ya dipikir wajibe piye cara nyarutang tapi berzikir sing luweh apik. Kenapa? Eling to karo Gusti Allah. Wong nyatane sampeyan nek ora digendaki Allah angel kok golek utangan. Ya napa, Jek? Wulah keliling go sertifikat setiap bank lebokke ditolak kabeh kok. Kenapa? Karena Allah gak rido sampeyan duwe utang. Iya napa, Jek? Sing pertama zikir eling karo Allah sing bagi rezeki. Allahumma. Sing urung payu rabi ya ngono. Kuwi durung kuwi. Lah kok wis jenggoten karo kowe. Sallu ala Nabi Muhammad. Niki enten cerita, Bapak Ibu. Seorang pemuda sing gak payu-payu rabi akhirnya sowan kiai. Pak Yai, kula niku kok dereng payu rabi niku sebab napa nggih? Akhirnya diparingi alam-alam kalian ya. Ya wis damalke, nah. Rabbi la tadarni fardan wa anta khairul warisin. Diamalke bolak-balik diwiridke. Alhamdulillah kabul, Bapak Ibu. Suatu hari keluar dari rumah dioyak-oyak, Pak. Sayange sing oyak-oyak iki kudu perawan, tapi sing oyak-oyak iki iso jegok, Pak. Dioyak-oyak mlayu cah nom niku mau kecekel, Kang. Dicatek sikile. Akhire kranten radi parah dibetoting rumah sakit. Nggih. Saat dibetoting rumah sakit dirawat ternyata
naksir karo prawate, prawate ya naksir karo dee, sebab dicokot kirek jadi sebab ketemu jodoh. Alhamdulillah mereka sing dereng payu rabin di ngacung kah? Kok golek kirek ya kang ya? Capek tanganmu malah kelenger. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Aja syukur dan riyen kalih dalane Allah. Ya napan cik? Kirek rak mung sebab. Loh, makanya Allah golek kirek. Allah ngekei kirek jadi sebab. Gak janak boyo. Ayo entek wong kuwi. Ya napan cik? Loh niki Bapak Ibu, mohon maaf sing pertama ayo aja kakean mikir. Tapi zikir insya Allah. Wong niku nak sering zikir, insya Allah ala bidzikrillah tatma'inul qulub, ati niki adem, ayem, tentrem. Amin Allahumma. Amin. Ya Robbal. Nomor kalih penyakit stroke Bapak Ibu. Kok iso ana penyakit kaya ngono barang toat? Zaman saat ini katrah wong sugih. Sugih niku berarti linuwih bondo donyone akeh. Kudune sering berterima kasih syukur karo Allah. Konsep terima kasih niku terima dari Allah. Kasihkan sebagian fakir miskin yatim piatu pembangunan masjid dan pondok pesantren. Ya napa ji? Ya napa ji? Ora kok anane terima mbuh panenan, mbuh gajian gimbol. Terima, simpan. Terima, tabung kiting om. Kene ana wong kiting. Ayo ngaku ra ketok gembol kok. Ki ciri-ciri wong setruk nak tangane wis kiting, disusul sikile tekor kan. Mlaku ning masjid dilarang kok bangsa ndel apik keri om. Nak udu bilah min, ciri-ciri wong setruk Bapak Ibu. Akhirnya Allah ganjar dengan lambene melat, Pak. Tangane kiting, sikile tekor, cangkeme melat. Kene ya ana. Wong ya teko. Ayo ngaku, kenapa bisa seperti itu? Gak bisa syukur. Lambe sehat, gue mau coba sholawat kegah, mau coba syahadat kegah, akhirnya merot. Sikil wajibnya gawa jamaah gak gelem, tangan pepawek gak pernah, akhirnya kiting. Na'udzubillah min. Makanya Bapak Ibu, saya teringat satu tausiah dari panjenengane pun Mbah Yai Yusuf Khudori, beliau dawuhaken kunci rezeki ada dua. Napa niku? Njaluk jiko. Bareng-bareng copi anut kula tangane, sing gelem anut kula tangane tak dongake utange lunas. Bareng-bareng njaluk jiko. Njaluk niku donga. Nggih. Njaluk ki donga. Sadurunge mangkat kerja gelar sajadah salat duha. Allahumma ingkana rizki fis samai, terus wa ingkana fil ardi wa ingkana muksirang fayasirhu wa ingkana ba'idang faqoribhu, insyaallah berkah. Amin Allahumma. Pemeneh kok sing kala wingi wis diajari pesantren Ramadan bengi dotangi napa sahur iki bengi dotangi napa mboten tasih nggih. Masa gek pitung dina kok wis ilang meneh. Ampun nggih. Kullu sayyin minal kulina wal biasa. Karakter kebiasaan dari pakulinan. Lah wingi wis sesasi dikulinake kalian sahur, saiki muga-muga cedhak tangi bengi. Allahumma. Tak baleni meneh bengi tangi nggih. Napa? Uyuh. Turu meneh. Sumidi ya lho. Bengok kae nuwun sewu. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Bengi tangi salat. Bareng-bareng bengi tangi terus. Wudu sik Kang, wudue wudu di. Durutke bengi tangi terus. Terus uyuh sik dul. Rencang kula niku dokter ya mbake ngandani kula Pak Ustadz sampean nak arah tahajud kudu nguyuh sik. Lah napa? Soale diono wong tidur turu luwih saka 3 jam kandung kemih penuh dengan air pipis. Makane bengi tangi terus. Bar nguyuh terus. Ayo cewek sik Kang. Ngawur ra cewek barang kae padi ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Intine bengi tangi.
sholat tahajud. Allah mendengarkan doa kita. Apapun yang Allah dengar, siapapun yang berdoa pada malam hari itu akan Allah kabulkan. Amin Allahumma. Yang zilu fi kuli lailatin ila sama'id dunya, seperti ga malam sing terakhir Allah ki mandhap, Pak. Goleki saja merta pardi donga ora kae. Solikin donga ora kae. Sumini donga ora kae digoleki kah? Oh kae micek kae. Lah. Nuwun sewu ayo pantes nak utangmu gak iso nyarutang duwe anak angel dikandani gak pernah ngangkat tangan bengitangi salat tahajud. Naudzubillah min. Lah konsep rezeki ra iso mung donga thok kan. Bar isaan mangkat zaroh bali subuh, bar subuh turu tekan duhur ayo kere. Ya napa je? Setelah donga ya kerja. Sama kanggo wong kok kerja, salat gak pernah. Pemenang kok salat telat. Diyana wong salat telat yakin sampean duwe cicilan ya telat kan. Gerono sampean kok sering bolak-balik diparani debt collector kene ya ana. Ngaku wae wong kok sering lewat kono kae bolak-balik debt collector lewat kono kuwi kok. Mbok nagi sapa mbok sumini mbok parti gak ngerti ya kok. Yen ana wong kok tagihane mesti telat. Ditenono berarti biasane wong kuwi salate telat. Naudzubillah min. Naudzubillah min. Makanya setelah bengi donga ayo semangat dalam bekerja. Allahumma sakniki nderek kula bareng-bareng kula ijazahi mangke sing purun anut tak dongake utange lunas. Mangke nak kula muni donga tangan kalih diangkat kados wong donga. Mangke nak kula muni jikuk tangan loro kaya wong jikuk ngoten niku. Niki perlambang kerja, nggih. Monggo bareng-bareng bengi samion jaluk awan mangkaton jiko muni ayo muni sing mboten saged kari mangap-mangap mboten apa-apa tangan kalih bengi samion jaluk loro kang kok siji kaya wong kiting iki kan ayo anu taku lek aku gocai mikir tak tolke ya bigal tak cemplungke kene. Bang, ya ra iso. Lucu ae bareng-bareng. Ayo kae iki Sumiri, kaya omong kae to. Ya Allah Gusti, kaya entuk snack. Monggo bareng-bareng mugi-mugi berkah. Allahumma. Bengi samion jaluk kabeh diangkat. Awan mangkaton jiko bengi samion jaluk awan mangkaton jiko bengi samion jaluk awan bengi samion jaluk awan mangkaton Sholli wa sallim da Sholli wa sallim da berikanlah kami rezeki yang halal berkah barokah yang membawa manfaat salamah besar ibadah ila Makkah wal Madinah. Samion jaluk awan mangkaton jiko bengi samion jaluk awan mangkaton bengi samion jaluk awan bengi samion jaluk Imda iman ala mada salli
Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Nomor kalih niki kalau ijazahi malih Bapak Ibu, terutama ibu-ibu nak jikuk beras ning jero daringan peh masak. Aja karo ngomyang wong lanang ya, Bu. Bu. Jikuk beras kok dumeh beras jeh cithik kok wong lanang diomyang. Pakmu ora roh piye entek blase. Wong lanang diunekke ngono kuwi sakitnya tuh di sini. Ibu. Bu, aja seneng omyang wong lanang ya, Bu. Ya, Bu. Mbok ngilingi sing metengi sampean ki sapa? Mbok yo ngilingi jasane wong lanang to, Bu. Berangkat pagi, pulang petang, pontang-panting, pras keringat, banting tulang, penghasilan pas-pasan, gak cocok karo potongan pirang-pirang. Ono tekan omah kok ijeh diomyang. Kene ya ana wong lanang wedok sing senengane ngomyang wong lanang. Kaprak oh. Anggere wong wedok lambe kandel janggut maju walake kaya setan. Esuk ini kan anggo cai lambene kae. Sekadung weruh aku ni. Pun sallu ala Nabi Muhammad. Lah dongane piye adungane wong jikok beras, dongane wong jikok duit ning dompet. Niki ngendikane yai kula Allahumma ta'no burung entek uwis ana karo donga muga-muga berase urung nganti entek Allah ngekei rezeki iso tuku beras meneh. Allahumma peh nyangoni anake sekolah buka dompet Allahumma ta'no burung cocok nggih. Urung entek duwite sing lanang wis bayaran. Allahumma barang-barang Allahumma ta'no urung entek wis ana. Sekali lagi Allah